Iya, heeh. Perep. Aja gundelan suweng. Aja gundelan suweng. Pake sawahe didol wae. Mbok-e montore didol wae. Kanggo apa dul? Kanggo apa dul? Yo. Mbok. Iki sing digawe penjahe Pak Samirah to? Nanggap campur sari to, Mbok? Nanggap campur sari. Penyanyine piro, Mbok? Penyanyine 3 wae. Sayang aku ra iso nyawang, Mbok. Ora iso. Tak ngokke ning jaba ya, Mbok ya. Peteng jejet lali mangan buka ati kang kebak pacoba ayo iki awan apa bengi kebangetan uripku iki yo Gusti paring margi gesang kula badhe kados pundi kula benjang tumut sinten Bapak Ibu sampun wonten sing sabar ya mbok ya duwe anak kaya aku iki senajan ora roh dalan kabeh mau paringane sing kuwasa nek anakmu turu ya kelonono nek njaluk mie ya susonono ya mbok ya teges iki susu kaleng kae mbok ya oh susu kaleng nggih sing nggone klambi aku sapa to mbok Sentun Sentun oh beneke make ning isor iki. Oh ngono, matur suwun, Mak. Ya. Apa pancen wis nasibku urip pisan tanpa bapak ibu. Nelongso jroning batinku. Aku dadi bocah yatim piatu. Mbok beneke campur sarine ruwamerah to mbok nah iya engko nek kanca-kanca sinoman ngetokne jajan aku jalukno mbok lah kopine aku omongno lungguh ning andhek salon ya mbok ya heeh arep mlebu isin aku mbok peteng gedet lali mangan buka hati kang kebak pacoba iki awan apa bengi kebangetan uripku iki Gusti paring margi gesang kula badhe kados putih kula benjang tumpuk cinten Bapak Ibu sampun boten ya Pak masa to Pak Sumara
Mbok. Piye? Iki campur sarine sapa to, Mbok? Kok Campur mu enak ram sarine. Bu Susi Sasmita to? Dik. Oh, iki Dek Arum. Anu Dik iki anakmu wayahe ngombe obat. Oh, wayahe ngombe. Sirupe wayahe ngombe nih. Ndang. Ping 7 lho, Mas. Matur suwun. Mbok. Piye? Sing ngombeni sirup mau sapa? Sentun. Rasane kok sepet ngono to, Mbok? Sirup saiki ngono Sirup kuwi. apa iki, Mbok? Kuwi sing mandi. Lah iya. Dul, weruh ora? Sok apa, Mbok? Iki mang cencemane blangkon Mbah Kamidi. Wah, enake ram layak. Jansone hebat iki sone sapa to, Mbok? Pak Ujang. Sone Ujang saka Sambirejo. Heeh. Oh, sing nyetel Eeng wi. Eng. Oh, eng. Eng. Anu, tumpakane Arum to? Iya, Oh, layak. penakane Arum. Oh, ngono, layak menake ram. Oh, iki sapa, Mbok iki? Ora roh dalan kok. Pancen iki ra roh kok. Apa pancen wis nasibku? Urip pisan tanpa bapak ibu. Ayo. Nolong sajroning batiku. Aku dadi bocah yatim piatu. Matur suwun. Matur suwun. Nek ngene iki anggek melek, Mak. Wong panjenengan critane iki karo dalan kok.